Kita sampai lokasi dekat tambak mendekati muara atau laut, guys. Nih, kita merasa di sini dengan pemancing lain. Kebetulan bapaknya lagi cari kepiting, guys. Bapaknya mancing kampat apa? Oke, Mas. Iki sak kilo paling isi itu. Iki opo ya? Kliwat yo. Oh, kliwat. Delok. Kliwat. Peting. Apa itu peting? Hah? Peting. Peting cilik-cilik. Mancing pan opo, Pak? Mancing apa? Sampeyan jaring nang mancing. Jaring. Oh, jaring mawon. Nyerok. Nyerok iki lho mlebu iki lho pitinge mlebu teko kono. Oh, kok kali iki ya? Oh iya kali. Serangan, serangan kita tambahi. Nggih, niki kali iki. Waring ya. Suasananya luas, guys. Sak kilo lebih ku, Pak ya. 2 kilo enten niku, 2 kilo enten niku. Ono nak 2 kilo iki. Lumayan lah. Lemu-lemu. Lemu-lemu gini. Sing seneng kepiting mantap iki. Eh, sampean tuku dah. Lelo le. Mancing itu ya mancing kok merana mana ya? Ini masnya juga ke emak ya ya bener emak itu enggak enten warung kopi ini sanjangi ngoten tadi ini bisa ngopi-ngopi urukan ya kita kok isu 15 lah kita kok awan kok yang ini 10 oh awan 10 itu kita pak nak oleh cukil lah cukil ini ngake cukil rong tahun gak sasat iku. Kurang uripe sing gak ono. Kurang uripe. Iki semulai akeh sing ngrono soalé nang Facebook iki. Heeh. Pitu wolu ya ono Mas nang kono. Pitu wolu. Iya ono. Nang wolu iku Pak Bagong ya? Heeh, Bagong. Tapi Pak Bagong iku anu jarek Banteng 10.000. Iya. Oleh apa lek wong gak rono gak dibayar, gak ditarik. Lah sing tambah sing pas wolu aku gak rono Pak Bagong sebelah ndi, tapi koncone iki oleh titik saulan wingi. Angel. Iya, ngono iku. Wis entek paling. Jare kancung ana sing dipirit. Pak ireng dawa iki jaring ta, Pak? Ya iki ya. Oh, sampean ngenteni iku, iwake mlebu kono. Gak, gak mlebu. Nyerang iki kan. Oh, nyerang. Lho ana ula mlaku eh. Ula opo iku mau? Kok akeh tenggaan koyo iwak tok blanak iku ya. Blanak. Ngono, tadahi ngono supaya iwak teko kono gak metu mrene. Oh, ngono. Wes. Nggih, matur nuwun sanget Pak nggih. Iya, iya. Bae sampeyan nebas iki apa kepitinge. Ngene ae engko digabung ae. Nyang pesawan. Guys, walang guys, mbek pemancing. Ngapunten, Pak. Aku jane kepengin kepiting, Pak De. Engko napa nek tumbas? Lah nggih pinten? Mosak kilo 30 ya, gak ono dhuwit. Masih sanubah. Ya kancane lah yo gawe duwe yo. Iki kanca perjalanan, kanca kampung. Nah. Aman regane pira? Kabeh. Hah? Wong ana sing tuku. Padha dadi duwe padha iki pengin peting. Loh, sampean kuwi waktu lho. Sak kilo napa? Isi 10 rolas niki sampe enten iki. Soale lemu-lemu iki. Mas ketap nggih, Mas. Iki gak pun. Pira, Mas? Pira sih? Nggih niku kabeh. Suwidak. Nggih. Lho, nggih mancane. Pita paruan ya, Mas. Kabeh. Eh paruan tuku paruan. Ya apa kon niku? Ya wis padak ya kepingin. Wis 30-an ae. Kabeh 30 lak wis. Lho, mboten angsal. Cuidak kok kersane. Wis 50 ae wis. Mboten angsal.
Yes. Mulai lancar kurang ta? Wes kebong ora ana gak apa-apa gak. Antem kresek ta? Ngeten iki. Adae gak ana bre. Nah iki udah. Itu jangan buka ngono bae ana kresek. Kresek ireng abang. Kresek sing yen sampean iku. Sana kresek. Mulu sampean. Kare iki kowe cok kali terong. Apa? Heeh. Hmm. Sampeyan ade. Cek 50 kabeh. Nah, ngejak 50. Kok 50 opo sih? Murah iku. Wis murah sampean. Apa iki dodol 25 nang kampung kula nang. Kok jeragan iku padahal. Iki tambah iki nek murah. Murah iya. Lemu-lemu ya. Kalau ini kos-kos jelas kan cek gula ya. Ini ketemu tengah lah ya. Aduh, itu betul. Cek ubi lah sih. Hah? Cek lah sih, tak cek. Paten sih lo. Lagi ini sekali. Tang boleh lo, Pak. Gak apa-apa. Gak apa-apa. Ana ada? Hah? Ana ada. Kawan ni dah. Kawan ni. Kawan ni ai tapi ya, kawan nak pun. Dia kresek jare iku. Tak cukup ni kresek sih. Sasar paling. Itu kena. Tentong sih. Lapa ke situ. Pinten niki Dil? Pinten 40 ta? Lho, 50 ngono. 50 nggih, nggih pun. Bismillah. Padha-padha enake mugi-mugi kata rezekine. Ya ngono, ya kaya panjenengan mancing, kaya mancing cukup pe sing